ngadek. Ngadek wae. Ngadek. Nyapo. Ada apa, PE? Tak apa-apa. Apa sing ngabuh? Wobok meh. Hah? Eren, adik ratu digoblok-goblok nih. Pici, bagaimana? Piye, hah? Bagaimana piye? Jajal apa? Ngomong apa aja? Maksudnya piye ki mau sikilmu kena apa? Ngomong-ngomong sing jelas. Sikilmu kena apa? Oh. Loro, sebabnya loro? Loro. Lah yo, kena apa loro? Kok aku lho irung punya apa? Irung kembangir ta. Lho, cantik aku. Irung kembangir jelas cantik wong adik ratu. Lho lah ya, iki mau ngomong ngene ta? Irung kembangir aku cantik. Ya baheno ya sek yo ras. Wah. Keringetku ambune piye? Keringet ambune piye? Sopo sing kok ngene iki? Ngasih sapa? Wah. Pacarmu ta? Nanti. Wah, topeknya. Say. Untuk aku udah pacar. Nanti, jelok sing. Nanti. Wah. Tak popo. Sing kudungi kuning pi. Wah. Nih, sing di. Pak! Aku bingung di kok karo kowe iki. Ngomongi sing kenapa, Pak? Apa? Lah ngomongi sing jelas, aku pengen ngerti. Ngomong gak jelas belas aku pukul. Dondi wong iki. Nyapa kuwi? Nyapa? Kuat teh. Piye-piye? Mantap. Mantap. Apa sih mantap? Diajeng. Diajeng. Padarono. Diajeng iki. Hop. Hop. Nah. Sawo. Setah. Apa-apa piye jajal? Aku meneh pi aku. Diajeng. Bokong ana. Oh, sik. Arepene ngejak barisan. Ngejak jor-joran diajeng. Yo, ndang ayo PE. Siap kan? Kabeh. Sing cetho sing jelas nek merintah. Karepmu aku ngerti, pengen kumpah kaya wong putri-putri ki mau. Goyang-goyang ngono, saiki sama sing mimpin. Dawo. Hei! Dawo iki lho. Ora dicel, ora dikong karo dawo. Contoh. Diajeng. Hop, wes. Ayo. Piye? Lek ngongkon piye, lek ngongkon. Koplok. Cengoh. Dah. Lek tak kok mbok iki. Tak mikir iki lho. Kowe bolamu ki lak lanang to, lak wedok lak diajeng lek lanang piye? Prajurit. Gono. Lah iya. Napa? Mikir diajeng PR apa piye? Bro,
prajurit, prajurit. Kaset. Jajal apa? Kali dhewe jajal apa? Bareng no kono bareng bareng bareng. Dawuh, dawuh bareng ngerti? Ngerti? Ngerti apa ora? Ngerti? Bareng. Ya. Lek kakek-kakek gak tempiling. Prajurit, prajurit. Pak Luwet, Pak Luwet. Dawa-dawa lah kok prajurit-prajurit melok-melok ini. Saya tahu kok Pak Wak itu lebih maksudnya. Pak Wak siapa kuih? Ya ampun, doa aku ra jelas ya doa mudeng. Dawa-dawa. Prajurit, prajurit. Iya dok, jajali kok, kuno jajali dong, ngelek-ngelek ijanan. Ini loh. Lah kono kan prajurit-prajurit. Diajeng, ihi, ihi, tik. Woblok kowe. Kowe gak mikir kowe sing kleru kowe, sing kleru kowe. Gue mikir ono. Piye, Ligo? Ligo. No. Kualik nduk rambuté nduk. Baru diajeng salah. Benak nih rambuté. Lah luput. Lah wis. Wis. Kursi aja nyelubane anu jegur ning kali. Apa? Dekek kursi aja dijegur ning kali. Ora ae. Aja ngawur. Piye to kuwi? Lah, oleh cilik pek kuat ra oleh sing gedhe meteng-meteng. Jajali, heeh. Diajeng jajale sing gedhene piye kira-kira? Pek. Kinu-kinu-kinu tak kinu. Wow.
Yo ngene iki lho Kang Mas. Aldi iki lek mangan enak dipek dhewe, nek soro diwehne kancane. Kae lho, supire ke lho. Lek enak mesti dipangan dhewe, jajal lek kowe semaput gak kira digotong dhewe karo Aldi. Patah. Ya-yaan weh. Ya-yaan ya bene heh. Mau anggap apa ini sawah dia, ini keraton. Orang duwe sopan santun. Oh! Iki keraton tutup lapangan nyuk munyuk ditonto jebiayaan. Padang bobok meh. Napa meh? Iki piye aku iki patih ya. Napa? Gak nyapa-nyapa, mek gur ngomongi aku. Ngamuk deh sing. Pap. Niko. Biayan. Piye? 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 Aku kowe. Oh, kowe ngelole aku. Kowe jere asu ngono kurang ajar. Kowe ngasok-ngasokne aku. Allah. Kok malah ndonga kurang ajar. Nduk, aku diasok-asokne ya, Nduk. Aku yang ngerti ngono lho, Kang Mas. Dadakno kok celatu to.